Lilis spesial Rosmala. Dina. Masih bersama Mas Agung dan kawan-kawan. Oke. Tim Kopla. Sodikoci, terima kasih. Mas Gogon, pesisir kidul. Oke siap bos. Langsung geradak ini luar biasa untuk malam ini. MSS Pro. Sayangku, Iya, sing ayu dhewe purun nopo bakal tak usahake ibarate sak sisi bumi nggo kowe sing bebas luar biasa. Terima kasih. Orang gampang mutir bungaku nembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangismu orang gampang cukup lautan masih aku kirim dayungmu kaya widodari mungkin isih entek ewunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku Sepil kameramen, oke sebentar. Yo, yo. sing Wih, wah, wah, wih. ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso ati Bebas sepi luar biasa. ora gampang luntur ora gampang mutir Wes. Yo. Sepil penyanyi nih. Oke deh. Masih bersama MSS Pro Lilis Rosmala. mahal Dan Bagus Joko Rianto, thank you. SAB, halo. Ari Audio, Justice, Bos Agung, Karek semua. sayangku sing ayu dhewe urut nopo bakal tak usah Wasik, luwek geng, wasik. ibarate sak isi bumi kowe Penontonnya pedut. sing Oh, oh, ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora gampang luntur ora bakal mutir Siap AL Pro Audio ini segan. bungaku nembus tekan kayangan krungu suaramu suara tangisanmu mungkin iso ate
widodari mungkin bisa entek ewunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku mungkin bisa entek ewunan lagu nyeritane gedene rasa sayangku Iya, luar biasa. spesial Denang sampun dihadirkan. Wow.